Oke lur, aku arep cerita maning ge. Cerita ya kesane horor lah. Wingi ya, pas puasa wingi, Ramadan wingi lah ya. Kan aku mangat traweh. Mangat traweh. Apa? Lanjut ya, lanjut. Mangat traweh. Aku kan mangat traweh. Aku mangate dewekan. Karena sengaja, aku kan naik mangkat ke senengane carry, tapi bukan berarti carry wis komat iki ora ya. Maksudnya carry-carryan lah men kan karena gue gari apa gari langsung sholat iki orang ndak nunggu lah. Terus aku mangkat tuh gili liwat tuh kerowokan kayak sing pernah aku tuh ceritakan kerowokan sing temurunan perapingan kayak kan horor banget ya nek bengi ya. Tapi aku perasaannya jadi biasa bae, aku kendel bocah lo orang wedian sebenarnya karena aku mikirnya jadi bocah kan aku orang wedi ya, karena jere kan nek misal bocah nek kecing ya nek wedian malah diwedeni ya kan. Terus nek bocah sing kendel ora wedian malah ora diwedeni, jere sih ke jere. Tapi ya aku rada percaya juga sih, soalnya aku ya apa ya urung pernah diweruhi kalau. Nah pas aku mangkat liwat tuh kono ya bengi-bengi kena kono nang saning kono temurunan ya anak suling, ngerti suling gue kayak jegongan tapi ngisore gue anak gorong-gorong loh, apa sih gue ngarani lah, jadi gue jegongan lah gue nang kono ya jiki-jiki gue anak anak kayak sing nyawuri aku loh, nyawuri kayak pasir apa beras apa lemah apa kerikil apa mbula kayak kemeratak banget nang kono nang perapingan gue pure. Jadi monine gue kayak kemeratak banget ya loh, nek wong kayak di serampang kerikil kan kayak keratak-keratak kayak gue lah. Aku kan otomatis kaget ya, kaget terus tak deleng nak gue ya tak kira mau anak apa gue ya tak deleng terus salah zua aku ya merkinding ya wedi lah jelas itu ya wedi. Tapi aku ora langsung melayu ngibrit ke ora, aku biasa melaku santai biasa iku ya karo ndeleng nang ngarep, aku rawani ndeleng ngalor ngidul ngetan ngulon ku aku rawani. Terus melaku tapi rada banter loh, rada kebatan soalnya aku wedi. Terus aku melaku karo mikir jere kan nek pas bulan puasa kan medi-medi setan-setan kan pada diranteni ya, orang nana medi ya jere nek bulan suci Ramadan ya. Tapi nyatane menurutku setan tetap berkeliaran, soalnya gue kejadian ora cukup 1-2 kali aku pernah alami Ramadan wingi juga. Tapi wingi dilalai pas aku gue dewekan posisine sampai musola ya. Sebenarnya aku panik sih, rasanya panik pengen cerita tapi berhubung wis komat terus dilanjut langsung sholat sampai rampung. Terus rampung balikan ya, baline gue aku ora dewekan, baline gue rame-rame anak aku, Mbah Mi, terus bocil loro apa telu ya, loro karo bocil loro berarti bocah papat, Bali bocah papat ya. Lewat kono maning kan ya, lewat kono maning. Nah pas wis mendekati Bali, pas wis mendekati tempat kejadian Miki sing aku liwati sing ana sulingi kue, terus aku nembe kandah iki aku Miki ya Bali nek aku Miki makate traweh kayak disawuri apa iku nang kono iku ya, pada ngibrit langsung pada jerit-jerit cingirenya ditinggal.
iku golek cerita urung rampung wis ditinggal melayu. Lah aku apa ya, gak toli bahmi. Soalnya kayak kan anu mandan lemu ya, jadi melayu tapi mandan angel iku lho. Tak gatoli nanya ora oli lunga, ora oli ninggal aku ya. Aku malah pada bekar-bekar nang ngerowokan ya. Terus bahasa tekan dur panjatan ya, pada cengep-cengep, kesel sih ya, mekap-mekap. Terus aku ya sempet dikawusi iki, kawus mami mangkate dewekan iki, wani-wanine kowe kowe. Ya apa sih, aku kan orang kepikiran ngono ya, juga aku kan percaya bahwa gue nek bulan puasa gue orang medi gitu loh, jebule ya anak baik. Nah setelah kejadian gue berhubung gue terawih sing juara terakhir sih, ya wis terakhiran lah, dari pirang dina mending gue rampung. Terus amen-amen aku mau terawih gue ora dewekan gitu. Gue bukan aku sih, nyaliku sih, aku aku ora langsung berubah jadi bocah kecing gue ora, masih lumayan kendel aku. Nah gue salah satu cerita hororku ya, ngesuk kapan-kapan maning nek aku kemutan apalah ya, pengalaman apa ngesuk gampang tak cerita maning, oke?